mati. Wes darane lagak kok. Ngono iki mak padahal aku ning ngarep ae. Aku ning ngarep ae. Aku ning ngarep mak. Mak ning ngarep delok guys gak kuat ki aku. Sebelah ngono ya. Dut, mak. Kayak rapat lho. Persis rapane ngene. Pak klep Pak, dijebol dilep Pak. Ora. Arep mak. Kisir. Alah ora. Cukup. Ngale Pak. Soalnya ngarep ya mak. Carane ku ora ini sih. Enggak kok kowe tak emak. Sik. Nah, ini Lah modot tangane. sik mak modot. Mane didotno. Tadino nang duwe ora sing jelas. Yo bedino kok aku guyu ae. Kowe tau ora merge metu cuaca. Kali mak guyu terus. Nek mbur tau. Bolak-balik yo, tapi nek kok guyu. Sebabnya piye? Enggak, pas ini aku guyu mak. Nek mbur Aku cara orang undangan di satu enggak mau. Maaf ya, Bos. apa-apa nonton kok. Kowe busa mobil remuk ae. Angger dia. Jajanan apa ya? Roti. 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 Kalau aku tak nonton, tambah. Apa yang biru kok? Tambahan. Oh, bicara enak. Yang enak kita tahu. Itu kita roti enak mak loh, enak. Enak. Jenenge bakul. Tutup video kan dari Jarwo tutup kok. Masa tutup ya? Iya loh itu bener. Tutup ora lah kae. Tutup, Mak. Sik tak delok iki sik. Anu cepu. Nggih. Tuh, gak sebelah iki. Gak ibu ketok iki. Walah, di motor nomor kok mau. Akhirnya ringkes apa tutup. Ora. Niku bapake ngadu. Bun. Tuh, mau ringkes. Aduh. Sampun, jas. Pas aku tutup, Bos. Roti segere tak tutup kan tuh. Roti segere tak tumbas iki lho. Sing enak, Bu. Enak, Lek. Enak kabeh iki. Dah, pripun niku? Saya tak tutuke. Apa sing nana? Ketan? Pripun, Bu niku? Nah, iki apa sing iki? Iya. Iya. Nggih. Kalih pundi melih? Ya Allah, walih yo. Sing baru datang anak-anak iki enak. Pintenan Bu nek niku? 2000-an. Sami? Kami sama di sebelah ini. Dah. Ada coklat pandan kelapa, coklat pandan gini. Sing biasane ditubas mae sing pundi? Kok roy? Lah. Piye iki, guys? Arek mae. Sampai biasanya nyuwunin apa? Guys. Iki cuman Isine 50 harga 90. Murah ora nek kok. Iki 3000-an. enak ini. Sisir iki, Mbak. Nek iki sisir ngene iki. Anu. Oh, roti bisa gitu. Iya. Iki mau. Lah, Iya. Nggih. sudah apa kali? Aku bodo rego nukon jajan. Pun kata, Bu. Lah iya. Ngono kae sekali-kali aku diborongi jajan nek bodo. Iku bagi-bagi.
Jenengan ngantosi pinten tahun, Mbak? 14 tahun. Ya Allah. Suwinya nggak? 14 tahun. Lah nek sing plus pinten, Mbak Susan? Terus paling sekitar 500. 500. Berapa tahun? Paling ya 1 tahun setengah ya. Plus 500. Bisa 18 mesin. Nggih. Aman. Bisa. Nek Kakang Mas, Nggih. Bojo, Nggih. sama Dimas, sama Insyaallah beda. Insyaallah. Sing Daftar sing plus ini enggak plus. Plus ya sekitar Terus napa produk? Sing jarane produk sih sing piye lho? plus ya mungkin nek plus ini menunggunya sedikit tidak lama-lama nek perlu cari cek dulu 2 tahun aku berapa Oh, produk ngono berapa? nah nek kuliah saiki 26 atau 30 tahun anak-anak masih anak-anak nanti daftarke mumpung ada video sampai nambah Anak-anak biar nambah sendiri-sendiri Oh, ngoten nggih. Rafa tak daftar no Lina, Rafa ya beliau. iya udah didaftarke Yang itu 26 tahun. 30. Bojone. bojone Bayar kok dhewe anu kan, leh, bayar iya dhewe. mengikuti estri lah nanti Nah, aku yo kudu nang cepet mawon. iya nek kadang-kadang Niku jere turine enten sing 7 tahun. iku lho mbak neng gone anu tepu neng gone tanggone manasik kuwi Lah Pak niku wedi birone niku. gila isi biru resmi aku duwe nomornya biru resmi ya Lah wedine niku, wedine mboten birone sampai ya Pak nandan sarap. tahan gede melalui nganu rak Iki birone sing yo wis wedi terus aku. Agar aku niat ndekne kendul niat. ya ngono kuwi kudune saling mendukung aku dhisik padha ae saling Sami mendukung, mawon ya. Para kuda iki berangkat Ya, ngoten nggih. aku ya ngono gelem ra gelem tak tinggal akhirnya gelem aku gelem ya oke ayo budal ngono dhisik aku daftar ya nek pokoke gelem ya saiki ora gelem ya saiki aku ngono terus akhirnya ya oke ngono ki cara anu Mbak Roti 2000. Lho. Murah nggih ngene. Roti banana. Pak Longi. Bila kamu di sisiku, hati rasa sadu. Satu hari tak bertemu, mulut iki umur. Tak bilang wis, aku tuh cinta ambek kowe Pak. Ya Pak. Nangis, aku nggak muni nangis, ini seneng nyaripin Pak. Nangis ini tak sowan nyaripin. Konten sirus ini nangis. Nangis. Seneng nyaripin. Koyok Sandra. Dia yang duwe Pak. Orang disepil. Dia ini ibu jahitan gini. Wah, Jangan maju jahitan. ndak mulut ke Chandra ndak ngono ki bayang apa. Oh dia. Oh dia. Lu tapi nek pacaran tuh. Kedek nek pacaran tuh. Ambek di dames cium langsung. Alah lah yo. Kayak ngono. Betul. Iki pacarane dia. Dia ambek. Ayo Pak praktek nang. Ayo Chan, praktek Chan. Kene Chan. Ndak ngono. Ayo mulut. Kok mentolong dulu. Pak berarti ya Chandra ambek dene. Terus ya deh Pak. Iya. Eling terus deh. Eling ya Pak. Ya deh Pak. Eling lagi senggolan biar. Iya.
Dea. Dia ya padha. Untuk gatel sithik-sithik kuwi. Enak Pak roti ini enak. 2000 induk ya. Tuh, 2000 nggih. Roti 2000 enak kok. Pak dipaki dalem aku ora. Aku jijik iki lho. Rupaku ora diadek lah tapi aku iki kok anu ya. Kok jijik ngono lho. Enak sih. Enak jan Pak. Oh, di 2000 jang rasane lah. Roti 2000 enak ya karuan. Enak tenan. Kenapa tuh kenapa? Kulit apa sedikit susah. Yang cipi. Cipi ya siji wong loro. Siji wong loronya. Cipi. Ojo sembarangan. Sembarang. Ojo teh nombek gamis terusan tumpakan. Ayahku lho piro. Sawaran duwe tak geran duwe. Alas ora duwe. Duwe mok YouTube-an tok. Nek sing ndelok mendelep. Ini mengik. Engko mbayarin berapa, Pak? Mulane tak isi. Ya umur loro iki dhewe bedheang. Telui, Pak. Ya Allah. Drama. Untungnya aku mergi perang-perang tahun kowe langgek melok kan langgek itu. Untungnya aku wis nyelengi ndek kae Pak, ora mambu dhuwit. Lina ngewangi aku. Lina yo ora tau persen, yo ora tau apa, yo ora bayar, bayaran 500 nek eling. Yo Pak yo, nek eling 500 sih nek eling. Nek yo gak tak kei. Utuh. Tak simpen. Salah. Ya kalau iki sekali-sekali diutang 3 bulan kok piro. Lan aku mergawe iki Wedake ger tuku sak-sakan. Glepung, Pak. 1 tahun iki terus aku iso ya wis lah bayaran sithik akeh tak terima tapi awakku rontok enteng maksud iki iso pulau ndek kae aku yo ngger aku Lina ngguwebet ngger bayarane ibarate utuh lah yo gak kepangkak potong apa-apa gak bayaran apa-apa saiki aku wis sithik-sithik lah guys sing penting aku ki saiki mergawe tak terima sing penting kena ya sing penting tak kena ngbayari bocah kula mau ya Pak ya lah opo kowe delok lek damis di opo lengger duwene iki ya kuwi mau YouTube tok ora duwe usaha apa-apa Jadi ki istilahnya mergawe mau golek calon tok iki. lho sijine ya tinggo mangan sijine ya tinggo bayar cacah nek iso yo nggo dicelengi to Pak wong Lina yo golek kaya Facebook yo mbok sithik-sithik tinggo sangu kan iso tapi kan aku kudu ibarate kan ngempet ngono lho Pak ngbayari cacah ngono lho lah nek sawah duwe kono aku duwe apa jenenge kono aset kono aku mungkin aku gak terlalu mumet ngono lho ya wis pokok Dia lu sawahe kono enak. dia kuwi sawahe anak orang kaya kuwi Amin. dia iki sawahe ombo duwe peternak ayam Pak papah duwe peternak ayam lho gak kondang Pak papai ternak ayam piro Setunggal. siji tapi waki duwi Kan kene buatan ngantek teko kono kan buatan kula sing kaya. sapa Sing kaya kan papa buatan kula. sing kaya papa Ya kowe guru-gurunan. Kowe kok nom tak pendisiki. Iya makane. Ayo ra iso. mulane bekerja tak jemu-jemu Nggih. wis mergawe detek glate sak entuke nek iso duit bayaran sing akeh kudune nang adoh ora ngeturno silit-silit gamis nek pengen adoh yo adoh gak apa-apa nang Jepang apa nang Korea apa ning Taiwan kono melok Mbak Puspa Nang Jepangnya kaya kaya tanggane. Jepang etane ketapang Lah ya Jepangnya tani ketapang. Tanggane. Wow. Ini masak mie, guys. Mie nih, Pak. ning jadi tak apa Ki saiki Pak Ngatini wis gak dadi asisten, Mak. aku ora eneng asistenku jadi ora eneng dan apa-apa aku iki Saiki dadi chef, master chef. lha ora ngendi
Kayak Pak E nek ngene. Sopo aku kan aku. Yo emak karo aku. Jerone kok nang orang kocek mama. Ya Allah. Piye tak anune tak gobet tapi ora. Ajur, Mak, ajur. Kok mbok gobet ajur engko? Wortele mbok gobet ajur. Lah iki wis digodhog. Ora imur, wong akeh roh Mbak Nar nek anu digobet kok. Engko nek ajur mbah lho ya, engko nek ajur dibuak mun. Dira aku tolong direk. Ya. Tapi iki ora ki enak sing rada anu enak sing rada ogol-ogol iki Mak. Ora. Rasa. Ora. Masa gol-gol kabeh ngene sukar lho gol. Mogol. Mogol. Nek gone Chandra. Kuwi paling yo grogol. Untung ndi mbok kamu. Pangap. Sing bolong Iki. iki. Al ngigar Wah, babe kok koyo padang. tambale piye, Mbak? Wes tambal ya, Mbur. Mak, engko koyo jidar malahan dilo. Oh, tambal sithik. Kuwi tunggalane sithik iki kan. Sing Karangboyo niku, Mak. Yo. Mak tinggu ditambal. Konten. Oh, nek aku drenging ra iso mlebu. Kayak aku ilang. Guys. Nah, orangnya sudah masuk. Mak tak udek ya. Berarti tak tunggalane, Mak. Kok Mak? Ini masak aja kebo-kebo trimo lho. Aku gak perkok gak ndi apa-apa. Wis masak Mbur. Panganan aku iso kelan. Mak gremeng ya. Mak gremeng ya. Kayak yo Terus Biasanya kan sego bejangan lah. Lah aku orang kayak iya aku di masak apa? Masak apa? Ini kan kerjaan udah semua.